to, Mbok. Sopo kono-kono ki tak wasinge kok padha karo Simbo, awake padha seger. Mbok. Apa? Bener kok awake kok tambah seger, Mbok. Nek omah sapa sing ngoni, Mbok? Masa digoni Taksim. Nek ya wis gak apa-apa, Mbok. Wong Simbokku kancene endel. Gak apa-apa, Rek. Yang penting awet to, Rek. Teko digoni Taksim. Teko digoni ya Taksim. Bujang, Mbok. Bangsa wetan. Ngene bos Asna.
papan salju kudune apa-apa